Dene ingkang minangka pamungkasing pasiban wah iki ngatasé bintang tamu ngono rekake ya gayane kaya sinden gawane dalange. Rekake seragame ya padha karo kancane. Jane yen genduk niken pun kula bebas. Wis to nduk bebas ae nggih seragam apa wae. Ning dheweke le kandha niku mboten pede yen mboten seragam padha kalih kancane. Niku janjane mung nyeneng-nyenengke Bu Kesi, gawe mareme wong tuwa, gawe senenge kula. Men dianggep iki lho bener-bener iki bocah Madangkara, iki lho anake Bu Kesi Rahayu. Mula le dandan, le nganggo seragam padake karo kanca kancane. Ning janjane mboten perkara seragam, sing jenenge bintang tamu niku babakan kualitas mboten dari bentuk tubuh maupun dari nuwun sewu agemanipun. Ning kang wigati pancen daya pikatnya dari suara dan juga jogetnya sing nyatane bisa menjadi apa kuwi renane penggali senenge pikir para sutresna Buddha sing racake utawa jumlahe nganti ewon kabeh padha tresnani kalian Niken Salindri. Wah, luar biasa. Ngono kuwi. Bocah sik semono parantene. Janjane ngene iki pamane bar limbukan ngono kula pun nembang kathah Pak Dalang kula tak wangsul ki mawon tak leren mergo sesuk badhe bajutan melih. Ora apa-apa. Ning setun tresnane karo Dalang Cahya Kuntadi, bektine karo keluarga besar Merkur lan ugi tresnanipun dumateng Sutresna Budaya Kota Madiun Mila Nadianto meh jam 3 Bu Niken Salindri tetep jenak pinarak nang kene. Lho ngono. Terima kasih. Nduk Niken ya Nduk. Wes. Sampeyan isih dinteni karo penggemarmu sing semono akeh. Pancen iso dadi daya pikat kok Niken iki tenan. Sesuk ya sik tanggapan sampean. Puasa, Pak. Maksudnya? Puasa tanggapan, Mas. Kalau Beijing libur. Libur. Pertengahan puasa tanggapan. Tanggapan poso sik tanggapan nah. Nggih. Masyaallah, Nduk. Lah lagi ketrima nganti kaya ngono ki mula aja lali tansah bersyukur ya karo Gusti ingkang nyipta jagat. Lek sinden sing apik ki pirang-pirang, suarane becik ki pirang-pirang, sing ayu ya akeh. Ning sing ketrima ditresnani karo sing gelar jagat kaya sampeyan iki langka Nduk tenan. Mula ya Alhamdulillah. tenan awake dijaga tenan. Nggih. Aja lemu-lemu ya. Niki pun sudah lho, Pak. Pun sudah to. Nggih. Ndek wingi winganane pas kepanggih jenengan kan 68,5. Heeh. Terus saiki saniki 68,3. Sudah, Pak, punan. wong sudah komane. Ha iya. Ra apa-apa Nduk, ra apa-apa. Lek kanggoku wong wedok iki luwih becik kelemon timbangane kekurunan. Wong lanang sakniki niku sing digoleki malah sing gemoy-gemoy kados kula lho. Bapak ya ngono kuwi. Mbokmu anggere lekas kuru, ayo mangan sing akeh. Ngono kuwi. Iya, demengi kok. Nggih, apik-apik pancen kaya ngono. Nek disawangke ketok seger lho, Pak. Ah iya, seger. Ora kaya wong tipes. Ah iya, ngono kuwi. Terus wong lemu iki cara prau tumpake ra iso oling, wis tenan ngono. Ngono, Pak. Makane niki Mbak Umi niki kan kekurusen to. Niki kula ajari punan resep-resep biar gendut. Makane niki kan malah rada lemu titik to niki, Pak. Kuwi mangano akeh ra iso lemu. Mergo pikirane panggang mikir cah lanang ae. Lah iya. Ah iya, hubungan tanpa status. Ayo ngono kuwi. Oh, HTS. Oh, HTS ya, Nduk. Aku ora ngerti cah-cah saiki. Coba jumenengan to, Nduk, Ken santai wae tenan. Ben piyayi-piyayi iki do preso lek Niken ora mung nembang cara kekinian ya, cara sing rada lawas-lawas ki ya iso. Wong mangkati asine mbiyen lek sampean ning panggung pertama lho ya nyinden to mbiyen. Nggih. Ah iya cilikamu kaya ngono. Ipel-ipel mau bunder seser mbiyen. Ha iya. Saiki iso modot dadi semono. Terus ora ngira iso dadi piyayi. Wah, tenan sing tresnani kaya ngono. Lakune bapak ibumu sateman nyembuh karo sampean dadi wong hebat sing tresnani pirang-pirang. Ya. Alhamdulillah. Kok aja kesusu rabi lho kan. Mboten, Pak. Biasane bintang ini kesusu rabi dirabi karo wong, penggemare do suda kuwi engko. Aman, Pak. Aman ya? Nggih, aman. Aman. Piye kira-kira isih kelingan apa ora yen ngaturake tembange karyane Mbahmu Sukron Suwanda? Napa? Mau ana sing ulang tahun ngersakake ya kuwi Sri Huning mau. Nggih. Isih kelingan. Tasik. Alhamdulillah, coba kaya apa. Sak bawane oke?
Nggih. Oke, coba. Ini kan Salindri. Bawane yen ra kleru Asmarandana. Coba diaturake sing kanthi apik, kanthi becik. Ngono lho. Angger bintang tamune niken iki kamera iso ting truwentel semono akeh lho. Kuwi iki sak seten iso enek 12 kamera lho, kaya ngono. 15, Pak. 15 malah. Niku saking Sragen. Bener kok Sragen kuwi. Nggih. Kuwi nggih. Gurune niken dirasa. Guru. Ah iya nggih matur nuwun katresnanipun. Kuwi pancen tresna karo budaya lek hasile pira to kan ngono kuwi. Pancen ya tresna. Nggih. Yo dibawani, ayo. Putri kangsu Lestieng warni Sone bapak piye kan? Sone bapak. Sone Hmm. esu niki apik apa? Sound system lho. Nggih. Apa iya? Niki to, Pak. Sing didamel sakniki niki to? Iya, iki sing ning jero sone bapak iki. Menggelegar. Menggelegar ya. Nggih. Ah iya. Oh, niki nggene jenengan piyambak. Oh iya. Iki nggenku kabeh lek adol sawahe mbokmu mbiyen iki. Lah iya gene sampean sik eling karo perjuanganku. Heeh lho. Sound system sound dalem iki kiri kanan iki asal aku anu mbiyen apa sawahku teko saiki ya urung balik kan. Aja kok sawah, mas-masanku ki lho gelang kalong teko saiki ra enek lho deloken iki. Urung balik kan Bapak. Lah aku iki pancen dalang tanpa modal. Wayangi paringane Mbah Sukron, gitu. Gamelan iki paringane Mbah Sukron, sound system Bukesi. Aku iki dadi dalang modalku mung gedange mrotoli lho kan mung ana. Ah iya. Nah, ngono kuwi golek bojo sing pinter, ngono kuwi. Sugeng dalu Pak Bak kok nembe rawuh ing pundi kemawon. Oh, ora senengane. Yaene mancing senengane ora. Ora mancing dhek live TikTok karo Mas Bayu karo Pak Bakirun karo Mas Joko Klenteng ngono kuwi. Wah, sawerane jan banyu mili kok. Ayo. Ayo. Nano. Labuh tresna prapteng layan. Awas. Truk perang brong-brong. Pak, kula nate lho Pak ngoten niku. Ketento ya. Nggih. Ayo aku ya ser kuwi Ilate negas. kecokot. Ilate kecokot. Ya ampun sing nyokot sapa? Sing nyokot sapa? Duk prang-prang napa, Pak? Druk perang brong. Ayo. Ah, tenan. Sing bener to? Sing bener duk pranggung. Nggih. Bismillah. Druk perang brong. Truk. Ah. Pak, Allah Duk pranggung. Ngebelo. Ngebel sinten? Bebelo guguk Bagong ora. Bebelo nduk. Ayo. Bebelo Wirat Moyo Tan ngira ya.
wira Sri Huning. Gundul. Masuk gundul, Pak. Gugur ora. Gugur mongko musti kaning tuban Alhamdulillah isih kelingan isih lancar. Ya nduk, sak langgame sing kepenak Cahayu. Ya. Sri Huning mesti katuban lapat tresna duwene sabaya pati marang Raden Wiratmaya kang bos prasaja kanandur brenti Sri Huning datan grahita kang rinata kadange pribadi Tong. Wiratmaya putra Dira Regentong. Sira lawe Perang tak, tulung ketangkep, perang tak. Tadi dah. Tak. Sri Huning putrane ati mangsa pati nalikane muni kabeh Gita. Rinani. Wah. Gila, jan ngendangin Niken ki pas iki lek Pak Bak iki. Niken suarane bantere kaya ngono, pengendange kaya jaranan. Ayo. Apik ngetitenono ngene iki. Nenone ndak langsung ngono. Langga mau ndak padake perang ya ora. Niku putrane ya hebat, niku dalang dari perintis kemerdekaan Madiun, Nduk. Wis kulino petok to? Nggih. Nggih. Sering. Lek Mas Bagong Mayang wis nate bintang tamu apa urung jenengan? Nate napa mboten nggih? Kula supe. Dereng. Oh, dereng. Nggih mangke, nggih. Mangke lek syukuranipun Pak Wali mangke nggih syukuran mangke nggih. Ning ketoke ora sida ketoke. Karo kanca sia-sia ora nggih. Nggih. Ya nduk kan. Tresnane Wiratmaya Teluntak. Ana. Ndrota. Sri Huning Tulu ditak tagit. Sanadyan wakasanira prapte lena Duta. Sring serong sring treng.
Kalane dadi ibu kok iki anak nggih. Sik ben leren dhisik wit sore ingkang dereng nembang menika bojo kula Ibu Sukesi Rahayu. Iki sangu poso Bu Kesi sampean mang nembang malah nggen gara-gara niki santai merdika yen limbukan isih kebarung bintang tamu akeh gojekane sok-sok lagu-lagune mung sithik. Sakmenika monggo Bu Kesi menika kula caosi wekdal wong nyatane penggemar jenengan nggih tasih kathah ingkang dipun wadahi wonten paguyuban Caksi Lover menika wuluh temenanan. Tebih saking Kediri nusul Nadia niku saking Ngawi nggih do nusul matur nuwun jan kaya ngono kuwi. Bu Kesi geng dalu Bu Kesi assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Mas Petro. Kados pundi mirsani para pamirsa ing laladan Kota Madiun Bu Kesi. Wah, menawi teng Madiun ngene iki kula pun mboten saged alok napa-napa. Pancen saestu pamirsa utawi penonton Madiun menika senes namung penonton biasa. Senes penonton wayang biasa namun adalah penikmat wayang dan cerita yang luar biasa. Terbukti dalu niki ngantos jam kalih penonton tasih kuatah sanget. Pramila matur nuwun nggih Bapak Ibu ingkang sampun nenggoni Pak Cahya Kuntadi dalu niki. Kuwi ibuke lho sing kudunge apa biru ndok bebek iki setiap Madangkara rene mesti teko kuwi. Lah iki. Ya sak rombongan karo ibu-ibu kuwi lho. Sak rombongan kuwi kaya ngono. Wah iki wis arep narik sangu ning pinggir kene iki. Ento njaluk sangu watone gelem tak lone dadi setelika. Ayo. Ayo, mugi-mugi sehat selalu panjang umur nggih Bu nggih. Nggih. Tansah pinaringan berkah saking Allah taala. Nggih. Nembang napa Bu Kesi? Sing klasik mawon, santai mawon. Oh nggih. Nggih. Klasik. Nggih. Sinom Parijoto. Nah, Ning jane niki wau enten anak kula Caksi Lover ingkang nembe ulang tahun. Nyuwun gending antaranipun Sri Huning Mustika Tuban Sesideman mungkin kersane anak-anak kula. Oh, beres, Kula tak beres. sinom Parijoto mawon. Nggih, nggih. Ingkang nembe ambal warsa mugi-mugi tansah pinaringan panjang yuswa, sehat walafiat, murah rejeki lan barokah. Amin ya rabbal alamin. Sinom Parijoto dening Ibu Sukesi Rahayu, waranggana yang pernah viral pada abadnya.
alias sinden jahiliyah. Mboten Ding, mboten. Sutresnane tasih kathah. Ibu-ibu niku tasih tresna kalih Bu Kesi nggih to Bu, Bapak Ibu sedaya. Oh. Tur Bu Kesi iki umure saya tambah, rumah saku malah saya ayu, saya enom, saya cantik niku saestu. Lek mboten saya ayu, mboten cantik, mokal kula menika njur tresna terus setia kalih Bu Kesi mokal. Apa ya ta, Bu? Hah? Tambah ayu ta, Bu? Pak Cahya pancen wedi kalih kula. Lek wedi kalih kula, Bu, saestu menika Pak Sebab Cahya. apa kok wedi? Wedi no, mengke mergane lek napa nggih? Nakal ngoten niku nggih. Niku mengke mboten kula angsali tumbas rokok. Dados kalahe mung kalih rokok niku Pak Cahya menika. Ngoten niku. Nek mboten ngerokok pun bingung dhek. Wong wedok ayu saged dikipatke ning lek rokok wah mboten saged ngipataken, Bu. Nggih. Mula sampean bejo lho, lek aku nganti kecanduan karo wong wedok, kecanduan karo main, kecanduan karo mendem niku bahaya. Yen mung ngrokok ora apa-apa. Tur rokok niku mboten bahaya. Wong ngrokoki pol-pole lara utawa sakite lek mung paru-paru. Ning lek ora ngrokok, kuwi larane malah rupa-rupa niku malah. Ngoten niku. Mangga Bu Kesi sinomipun parijata katur dumateng sagung para sepuh, adi sepuh lan ugi salam kurmat bekti dumateng budayawan senior ing Laladan Madiun Abahe Haji Muhammad Syakirun. Mangga Bu. Sawung galing sawung rono tak sakira asli wong Madura. Sahatate lan salate zakat
Nggih, matur sembah nuwun Bu Sukesi Rahayu. Pamundhut saka Mbah No Kulit, Truk, mau ngersakake ya kuwi pepeling diaturake luwih dhisik. Ya. Karo nggih ngiseni iki sing bernapaskan religi. Mergo awake dhewe arep ngadepi wulan Ramadan. Kaya ngono. Bawanipun kula nyuwun pambiyantu swanten kakung dumateng Raka Mas Muhammad Taslim. Ya. Monggo bawanipun Mas Taslim diaturaken dumateng Mbah No Kulit. Sumrambahipun sagung para sutresna budaya ing tasih kepareng wungon wonten lokasi lan ugi kepareng mirsani lumantar streaming Kuntadi Channel kalian Niken Salindri Family. Wah ya. Monggo Mas Taslim. Wasitati saking prawinasis ngelingono wong urip ing donya bebasan mung mampir ngombe ugi kulaturaken dumateng Bapak Marsana Pilang Kenceng Madiun ingkang dalu menika taksih monitor Kuntadi Channel saben-saben kula sak kanca pentas mesti kepareng mirsani. Iya. Matur nuwun sugeng mirsani sugeng lenggah Pak Marsana Pilang Kenceng. Ya boleh. Monggo Mas Taslim. salat kang limang waktu kudu tansah dipun lampahi iku cagak agama pakarti kang luhur Nano ngadohken tumindak mungkar yakti urip mangya tentrem lahir batin bekjon donya matur sembah nuwun. Monggo kalajengaken pepiling karya Abdi Solo Ki Haji Anom Surata. Dados.
pa